kuntu mati samyo angayati sujud srono mahas ing sepi memintose ing yuang Pemula Pasukan Tanah Harjan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dumateng para pemuda sesepuh pinisepuh ingkang agung hamastuti. Dumateng pepoyaning kautaman ingkang dahat pinunggi-nunggi. Dumateng para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci. Wahyuning ilahi minangka panutan kiblat manembah murih-muring budi. Dumateng pangembating praja Sun Sabyu ingkang sampun dados pandhap-pandhaping Tawadasih ingkang dahat kinurmatan. Wabil khusus sahibul hajah panjenenganipun Bapak Poyari dalah Ibu Yumiatun ingkang bahagia mulya suka ing basuki. Ugi sahyaning para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing Karaharjan. Murwakani ngatur sesarengan ngraos syukur karsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Awit ing rika wedhahan menika tasih pinayungan pepadhang pangayoman tuwin katentreman sehingga menika lenggah tasih ginanjar kawilujengan. Boten wonten halangan satunggal punapa-punapa. Shalawat saha salam katur kunjuk dumateng baginda Rasul Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten pitedhang panglawetah tumuju margi kang sae, margi ingkang beta keslametan saking bumi loka tumekaning belahan arupi agami Islam. Para bapak, para rawuh, amit pasang palimatabeh ila dina kasabetna ila bumi tinebitna tulak saring dumawahi tawang tuang ugi linepatna saking siku dendaning Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kepareng matur wonten ngarsa panjenengan minangka gempil kamardikan panjenengan. Kawula piniji angemban wus saking panjenenganipun Bapak Poyari dalah Ibu Yumiatun ingkang anggadhahi sedya ami moho putra putri sesilih Ki Bagus Bayu Indra Dian Poyari ingkang badhe kadhawuhaken kaliyan kusumaning ayu Fahmi Eva Sapitri atmojo panjenenganipun Bapak Haji Ahmad Saihan
ingkang mijil saking Klaten kutha Surabaya. Kemanten kekalih sampun kaijabaken manurut tata titipan teping agami. Ing mrika lenggahan menika badhe kapanggihaken manurut adat Widi Widono ingkang sinengker wonten dusun Sabiyo. Nuwun.